Nah, iki Mbah, kula nyuwun panjenengan dijelasaken Mbah, diperdar Mbah niki. Babakan mati sak jroning urip niku nopo Mbah? Mati sak jroning urip niku wong semedi niku. Wis dikeki urip ijek gelek urip. Ya dikeki urip isek gelek urip. Urip sing ya apa maneh? Lho. Sing kurang ngene, sing kurang ngene. Engko dadine yang gelek wedak bubur. Ya. Loro jare enak, wong loro kok enak. Mancane gedudukno seroso ku mang. Nah, kinten-kinten kados tataran Jawa niki saged bangsul malih pasik dangu napa mboten Mbah? Ya iso. Gak iso kok iye. Wis jamane wis gonjang-ganjing iki. Ini pun gonjang-ganjing iki. Ten gene ajaran Jawa kados siksa kubur ngoten niku enten napa mboten Mbah? Napa? Siksa kubur ngoten niku. Nek miturut tatanan Jawa. Apa jarene sing crita nek jarene Jawa gak ono. Mboten wonten nggih. Jarene kuburan dhewe iki lho dikejar. Lu alam iki di Pulau Soro ngono lho. Udanan kepanasan. Jarene poso bulan poso iku dikongkon. Poso mangan. Kon ngrasakno lecir tanduran setahun iku mang dikon ngrasakno mangan cak ulan rasane mbili ki piye bangkong ki piye ngono lho jagung ki piye rasane lho godhong asem ki piye rasane tanduran sak mono kae kon ngrasakno sak ulan poso 36 dina pendak dina lho. Jadi tiang Jawa niku mboten enten surga mangke, mboten enten neraka nggih, mboten enten siksa kubur nggih, Mbah Jo. Lah enten malih Mbah Jo niki nek miturut tiang Jawa malih Mbah kados dajal niku nggih, enten apa mboten Mbah? Dajal. Nggih. Enten. Ten pundi Mbah? Nen. Ten pundi? Nggo ilat iki. Oh. Ayo. Nggih, nggih, nggih. Kan wis guwak. Ya. Besok nek aku nek mati kayak ana watu mek situ tok. Iya. Terus paranono. Engko nek kok kei loro. Dajale teko diotak-otak sikilku lah. Nggih. Nek dikei watu situ gak ketara. Ya. Sing ngrumuk boleh dhewe. Nek mrene disapone gak idep nyapone kuburan. Ya. Nyapa ni syukur sakitnya anak putu sing no panggonan. Nggih. Nah, terus niki malih Mbah, menurut yang Jawa nggih niki nggih. Kenging napa Mbah kados tiyang ne kapundhut niku nggih. Kuburane kok mesti diujuraken ngaler niku napa Mbah? Napa Mbah niku maknane Mbah saged jenengan dijelasaken Mbah Jo kajenge derek-derek niki mangertos macam. Cek iso ngrasakno lara ning nggo alam semesta. Nggo alam padang iki. Nggih. Hah. Mergo wong mati ku wujute ngrasakno pedis asine isine alam uwit apa watu apa banyu apa. Heh, kumulan sing digawa kuwite kelor. Hah. Iku wis tuntunan sing kari sing dhisik mbah gak paham. Sing dhisik ya bujur ngetan mek mulane. Nggih, nggih. Sing dhisik. Nah, iki Mbah, kula nyuwun panjenengan dijelasaken Mbah, diperdar Mbah niki.
babakan mati sak jeruning urip niku nopo, Mbah? Mati sak jeruning urip niku wong semedi niku. Wis dikeki urip ijek gelek urip. Gelek dikeki urip isek gelek urip. Urip sing ya apa maneh? Lho. Sing kurang ngene, sing kurang ngene. Engko dadine yang gelek wedak bubur. Ya. Loro jare enak, wong loro kok enak. Mancane gedudukne seroso ku mang. Kula lajengaken malih, Mbah Jo. Kirim donga nggih kangge orang sing sampun kapundhut ngoten niku dugi napa mboten, Mbah? Nek miturut dugi teko pundi? Wong wau mbon kula critakno nggih. Nek wis mulih salah situ entene ana 1000 dina. Nek durung 1000 dina sampe rabi laki maneh iku diombang-ambing sukma ambek nyawa. Cuma nyawa yo gak iso mati, sukma yo gak iso mati. Sing mati ku balungi mah. Gandangan. Yo rasa wit kayu godhong banyu ku mang. Ku sing ganti. Berarti tiang nek sampun kapundhut nek sampun dereng 1000 dintene nggih. Tasik niku Mbah, tasik. Nggih, sukma mbek nyawaku nglamur. Gelek sandangane. Gelek sandangan anyar apa sing lawas. Dariku. Nggo nek wis 1000 dina sedang to diketok palu. Wis dik kowe mulya. Lha. Nyujuk kayu aking. Nggo kayu aking ku diduduk. Omamu dik kulo iko rorok masar panggonono. Jenenge nggo pinggir omah iki. Gitu. Sing ngon dhewe nunggu i terus wong tuwek-tuwek. Nek nggo peluruan yo. Nini lemper kaki lemper. Nggih. Nek nggo latar nini kesot kaki kesot. Ya. Nek nggo pawon nini dengen nini dawa kaki dawa. Nggih. Nek nggo sawah nini dengen kaki dengen iku jerani ororok masar. Manggone nduk lakune anak putune. Kayu aking iku danyang sing bubak desa sampean iku mang. Cuma sing tenguk-tenguk nduk kono ku isine kirik karo asu. Ku jaman nabi asu, jaman wali kirik. Jaman piteni asu mbek kirik iku piro? Asu mbek kirik. Siji, sawo, lu, songo. Rok papat, gitu. Kolimo, piro, songo. Asu, kirik, Mbah. Iya. Songo. Pada songo ini, toh? Nggih. Ya iya, itu ilmu ini para nabi. Mulai kan ngetuk no anak putu. Dia berkoi asu, gak iso. Wong asu ku sembah sungkem. Karo ibu, menungso gak gelem. Okay. Asu ku nek lahir, ora teko ndak. Sungkem mbok ne. Sing ketok buntute dhisik nek lahir. Sakniki kata tiang niku lahir-lahir nek kali tiang sepai malah diwaneni Mbah Jo. Lah iku kok kalah mbek kiri, ini saya sembah sungkem. Jaman sampun kualik nih gitu. Ayo melok, balik mana nangguni wong tua. Itu. Terima nunggalik kawulo kustiku, ngelik wong tua. Loh, kayak sampean
wong di mrene kan kenal Mbah. Nggih. Eh muga-muga Mbah ayo rukun. Ya. Iku wujude rukun teko napa? Rabi sing akeh, Jumat sing akeh. Ha iku rukun kuwi rasane. Rabi akeh gak Jumat sing akeh. Derani rabi ku piye? Kekancan. Nggih. Nek ngomong mbek kanca samu jago ngombe wedang rokok diomah-omahi. Aja syukur nyeplos gedun buri. Okay. Iring-iringan palang gedun ngarep ngene lho. Nggih, nggih. Mbah, berarti tiang niku nek purun uri-uri leluhur uri-uri banyang niku manfaatnya kuatah mbah nggih saged langgeng sejatine urip yo ele wong tuwa iku mang jare wong tuwa yo sing ngekeki iku duwe akeh danyang nggih gadahe dinyang iku nggih lho kok sing digereki pring-petuk piye nek wong biyen ku pring-petuk yo petuk nggo gedhek sesek iku mang sawah puluhan hektarku ku jenenge pring petuk dege isine surate sawah semen rungokno wong donya cek gak golek pring petuk ae gembijuki wong gaelok nggih mbah kados ilmu ngrogo sukmo niku enten to mboten mbah enten. Nek kepengin rogo sukma nggih muja dulure dhewe sing ana jagat. Nggih, pripun, Mbah? Carane, Mbah Jo. Dulu ku sing nek etan. Nggih. Sing nek kidul. Nggih. Sing nek kulon. Sing ana lor. Lah. Karepe dulurmu nduk tengaki apa? Sembadan ana. Nek rupamu kaya watu ya duduk, nek rupamu kaya uang ya dudukno uang. Rupamu kaya grumbul dudukno grumbul. Iku tapi wujude ya wong. Eling teko tuntunan niku nek kepengin rogo sukma. Enten tirakate napa mboten, Mbah? Enten. Napa, Mbah? Tirakate, Mbah. Ilang ana tuntunan telu. Ilang ana tuntunan telu. Napa mawon, Mbah? Gak ana kabeh melian. Ngilang ana sawat beta melek beta gak mangan. Ilang ana sawat beta melek beta gak mangan. Ya kembung liper nek maidan. Abot Mbah niku Mbah. Abot. Abot. Wajibe dhewe kon mangan wis gak oleh anane. Ilmu kanggo tatanan ukurane urip. Ilmu kok digawe ngaji-ngajian ae gak dunung. Ngaji-ngajian ae gak dunung. Tanggane tok sing lali lho ngono ku mang. Mbah iso mbuka segala apa iso. Nggih. Tapi nek dibuka kabeh bentrok. Geger, Mbah. Ya ayo. Gelek tuntunan melok dadu ku mang. Aman-aman. Gelem melok dadu aman banget. Ya aman. Sing gak melok dadu ku lho. Goling gunung jugruk segoro asat. Kate piye? Nggih. Dewe iki apa? Lemah, cuma dudutne menungso. Wis ta ana sing kaya apa jaman apa? Dadu ku lho. Titikane kok dadu tok. Jaman apa? Sing anakne menungso iki kok dadu. Nah, kados niku Mbah Jo, enten istilah sangkan paraning dumadi niku napa Mbah? Ya nggih. Ya tujuan karep sangkan paran dumadi niku. Gak ono tapi ono. Gak ono tapi ono. Nyatane ono gak dianakno. Lha niku sangkan paran dumadi. Nek cara saiki ya ya HP ku mang ada tanpa wangenan nggih
carek tanpa seh golan. Muni dewi. Muni dewi. Niku kerasa wujudnya sing kuasa ning niku Mbah nggih. Iya iya. Nah nek miturut yang Jawa Mbah kados Tuhan nggih sang pencipta niku manggene ten pundi Mbah Jawa? Tuhan nggih. Bolak-balik ngindu ilat. Ten gini ilat. Nah. Tuhan niku. Jadi Tuhan tatanan hanono. Hanono. Nah, hanono. Nah ini kan kata Mbah tiang-tiang niku nek sanjang nggih. Nek ngarani tiang Jawa niku mboten sembayang. Nah ngoten niku sejatosipun tiang Jawa niku sembayange niku pripun Mbah? Sembayange wong Jawa nggo lahir batin. Nggih. Gak oleh nyembah sing aneh-aneh. Layangane dewi ku nek kepengin dhewe patulun nek gak pedhot. Nek esuk ngene iki adep ngetan, nek sore adep ngulon iku matul nyambut gawe. Oh niku. Gitu. Niku sembayange ya. Nek pikir lepas landas, nek mlaku, kok ana ujege mlaku. Kok medongol dicukit dileterno. Iku ana eri dicutik. Ya iku kok ana kewan digurak sing dangdangi menungso mlaku mang. Teliti eling sing mburi. Dadi intine sembayange tiyang Jawa niku tingkah laku teng donya niku. Iya. Ya niku. Nggih, mboten tingkah laku. Mboten usah ngentosi jam nembe sembayang ngoten mboten usah nggih. Mboten enten. Sak tekan-tekan. Nggih. Sampan titeni. Nggih. Mosok ana menungso kaya Mbah. Ket umur 7 taun niku pun dukun. Sapa sing ngongkon dukun? Tapi nek critane Jawa, ilmu Jawa, durung cukup umur gak oleh nglakoni tuwa. Iku wong saiki, tapi nek wong biyen mlaku wong niku sandangane tok sing cilik, tapi ilmune tuwa. Ilmune tuwa. Mbah niku jarang mangan sego. Nawa 7 taun mangan uwi. Nek gak ruwi bangkong, gak ru bangkong uwi, bangkong walas uwi mbok desa. Mbah jenengan sering sering tirakat melek bengi ya niki jenengan. Nggih melek terus nek mboten pegel, nek pegel ya turu. Nah, manfaatin napa to Mbah Jo nek tiyang niku nek rutin melek bengi ngoten niku. Seger waras. Seger waras nggih. Duwe karep apa, tujuan apa, gampang diduni. Nggih, nggih. Kira-kira iki menawa adat didamelna bani wong gendeng. Nggih, nggih. Kira-kira nggih, Mbah. Kados niku Mbah Jo, enten male ilmu sabdo dadi mandi pangucap. Nah niku rahasiane napa Mbah Jo? Supados tiyang iki saged mandi pangucap niku napa Mbah Jo? Kedalam panopo niku. Darane sabdo pandhita iku sing duwe sabdo mandi ucap niku wong sing gak tau mulih teko pengayupan. Panggonan. Iku diceluk pendhita. Wong diceluk pendhita ku sabdo tatanane sabdo ucape. Nggih. Wong sing gak tau ngiyup kuat menungso gak kuat dilakoni kecil ya mana saiku jenenge Sabdo Pandhita Ratu. Sabdo Pandhita Ratu nggih sing mandi sabdane iku Mbok Pandhita. Dadi nek intine enten tiyang gadah ilmu sabdo dadi niku jenengan nggih mboten percaya Mbah Jo nggih. Ha. Nek nglakoni nggih percaya. Lah nek mboten nglakoni. Sabdo dadi kudu nurut tuntunan. Nggih. Iki wong golek tamba. Ukara Jawa iku teko apa? Ukara pujangga iku 44 sing nyekseni para nabi, para wali. Lah karek ukara ana iki sapa sing nyekel ukara?
jane kabeh kudu nyegel, tapi ukara kok gak dicegel. Iki jange lunga. Apike piye? Lungguhe rezeki nduk ndi iku ana? Wonten Mbah wonten niku. Manggone ya ana jagat dina iku mang. Ngono lho. Dadi kados weton wetone tiyang wonten niku saged nentokaken rezekine, Mbah. Iya. Kayak saiki. Nggih. Heh. Sek niki napa? Senen Kliwon ya. Nggih. Niku. Senen Kliwon sosok lagi Rebu Pahing Kemis Pon Jumlah Wage satu Kliwon gak lagi Senen Pahing sosok Pon Rebu Wage Kemis Kliwon Jumlah lagi itu loh dasarnya rezeki ini ku kejayaan ini onok Jumlah lagi itu kanggu wong nyales nek dino iki ku budal nyales paranono esok iki ngulon parane lak gemeruduk gelisintek ngene iku syarat ku jenenge ukara lakone wong nyales. Ha nek lakone wong matul nggih lah sampar sandung polo pendem sampar sandung polo pendem diitung ping 12 nggih sampar sandung polo pendem sampar sandung polo pendem sampar sandung polo pendem iku isine wong icir-iciran sing nduk jero lemah nggih telo uwi bili niku dina Senen Kliwon dina 12 iku akeh